apa? Urip sing lagi turu. Salah. Terus iwak mas. Obah yo nglangi rono rene. Iwak sing ora tau obah. Iya. Ning jek urip. Apa to kuwi? Apa kuwi? Niku namine iwak paus. Kok iso iwak paus? Lah dikos ora diple kok ya. Ora diple kan mandeg. Ya ya ya. Wah, ya. Karo mahasiswa ki pancen yo angel. Harus berpikir secara nalar. Ya ya ya. Ya wis Nyai. Sepiro sing mbok gawa bakal disimpen ning sak jroning lumpur. Inggih, pangapunten namung sekedhik. Sing baku kowe padha lilo anggonmu pisung misung sungake apa wae, yo pari, yo beras, yo greh. Kula rilo, nggih rilo sanget. Lahir terus sing batos iki. Namung kula menika gumun kalian kepareng matur. Bapak-bapak. Lah kok para kawula menika sami ngempalaken wes. Uwas, pari sagedeng. Ramudeng. Lah piye toh? Sing jenenge beras utawa wos kalih greh niku ra ajeng dienggo bancaan. Bengi niki enten sing ulang tahun. Enten sing ulang tahun. Guna. Lah kok meneng wae? Lah bancaane pundi? Lah nggih niku lagi cepak-cepak niku. Lah yen bancaan lah ya ora. Mang tangkleti kawulane ulang tahun kok ra ngerti lho. Guna. Nggih. Mas Lurah. Tenan apa piye ki ambal warsa ulang tahun dina. Nggih, kepinten mantan. Niko kaping 50 punan. Tenan kuwi. Saestu. 23 Agustus. Oh, 23 Agustus. Nggih, wingi ya wis. Aku minum. Wingi aku teko nang omah ya dikae bancaan. Nah, aku malah kalah dhisik karo cacing. Oh, ono lho. Wis, aku melu mayang ayu bancaan. Janganan kuwi. Wis dikuwethok-kethok lho, isik-isik ajek e. Dawane. Heeh. Apa? Kacang kacang panjang kuwi. Wis ketok cilik-cilik sik kacang panjang kok. Wong jenenge kacang panjang. Adek karo mung kare sak mene to. Heeh. Isik jenenge ya kacang panjang iki. Ya wis reko. Daya. Nggih, padha nelakake pangayu bagyo kelawan sik. Nggih. Janjane ngono pa wektune longgar arep tak paringi bebunga. Ya ora. Dijajake mesine. Niki remenane tengkleng. Oh ngono ya wis. Nggih ning tengkleng sing sih mentah. Mengko tak atur karo Bu Ati ya. Dadi ya kari teng tok. Sing mentah kuwi. Lah nggih. Pun-pun jarwani. Pun jarwani sebabipun menapa ngaten. Nggih menika lho iki. Kok kapure para kawula sami ngempalaken luas pun napa lebetaken lumbung. Lumbung pun degaken wiwit saking Tegal, Tegal ngantos Brebes menika kersanipun kados pundi badhe kangge menapa to Ki Lurah? Sakniki nyai. Sak karone lan kowe kabeh Kakang Reka Daya Guna. Nggih. Kabeh ki mau mestuti dawuh pengetikane panguwasa ing Mataram. Awit pujangga ing Mataram Kanjeng Sunan Adilang kuwi paring dawuh. Nggih. Yen to sedelo meneh bakal ana prahara. Bakal ana paceklik gulu kuwi tegese paceklik sing dawa banget. Injil. Kulo saka kuwi kowe kabeh dikongkon nglumpukake pari ya pangan sak sing kok duweni ing mengkono yen tiba paceklik kuwi mau ora bakal mbonto kalane. Kuwi bisa dipangan kabeh para kawula. Ayo, lu pamentu menapa kemawon. Para kawula ya. Lu pamentu menapa kemawon. Apa wae. Malah iki ngene, lumbung. Reka Daya Guna. Nggih, yen tak sawang iki durung kebak kabeh ngono jare. Nggih, leres. Mengko yen nganti Kanjeng Adipati Tegal rawuh kene lan duka. Piye coba? Saiki kowe malah tak wene kewajiban supaya narik para kawula. Oh ngaten. Mbok menawa dheweke durung bisa temeka ing mbok menawa tesih repot, isih repot ning barange no. Warga ingkang mendhet mrika. Yo, oh ngono. Saiki tambah gawean. Wis saiki aja kesuwen. Grupake digawa. Grupake digawa. Heeh. Sampun kepareng. Nggih, pamit nggih Mas Lurah. Para kawula sami kula jak supados. Tempaken wonten mriki nggih. Luwih becik akeh. Nggih. Nggih, pareng nyuwun pamit. Pareng nyuwun pamit Ki Lurah. Nyuwun sewu. Nggih, pareng nggih. Yo sing ati-ati Guna. Nggih. Pancen abot ngemban dawe Kanjeng Adipati Tegal. Lo. Eh. Nyai, nyai iki piye to? Piye to, Kakak?
Lah kok ngirim pangan pun kakang kok nganti telat ngono kuwi piye? Iki mau anakmu rewel ditinggal ora gelem. Iki lho wetengku nganti klikian ngintir-intir ngono lho. Wis kek dahar kene kakang. Iki lho tak masake urang ana cumi kesenenganmu. Urang karo cumi. Wong ya ning kene iki rak okeh rak ya laut to kakang. Nggih dahar. Ben ora klingsir. Wah, lha kok matenan to, Nyeng. Bayuh, bayuh. Iki urang. Karo iki kok ya segone sih mbok buntel ngene iki piye to iki jajane? Ben higienis. Oh. Tip isu. Ngene lho, Kakang. Alah-alah kok ya manjamen to ya ndadak dibukake. Senenge ngene iki lho. Piye ta? Duwe bojo dasar ayu, gandes, luwes, tur pinter mangsak. Kaya cah nom wae ngelem-ngelem lho ya. Lho. Kok cah nom piye to? Pancen wong kulawarga mbangun tresna kuwi kudu dirabuk, kudu dipupuk supaya bisa tetep ngrembaka nganti salami-lami. Oh ngono lho ya, Kang. Ora mergo saka apa? Iya. Wis ge dahar kono. Nang ya prayogane iki mangan karo mbok rengeng-rengeng ngono to, Nyai? Ya ampun, dadak nganggo rengeng-rengeng bareng. Loh, ya piye to? Wong aku ki ngerti. Yen sliramu kuwi bojoku, bojone Ki Lurah. Lah, saben-saben turut-turut kowe melu dalang sapa-sapa. Yen ning omah kok banjur tak kon nembang kok wegah iki. Ya, ya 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 ya. Ora ketang yo sinom grandel apa-apa ngono lho. Kita pangan tenan nyai. Nggih, monggo. Iki kowe wis borong apa tak dulang sik. Ah, aja mengko penjirian klingsir ora marem. Wis mengki didhar. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ora, Kakang? Enak, Nyai. Iki urang iki ya. Iya, sambele sambele. Alen dahar kok demenake ngono lho. Jan enak tenan. Yo piye bojo ki nek nuju prana ya ngene iki. Kok ngono. Muga-muga ora ono sing padha meri ya. Ya apa meri ya nyawang ta. Nyawang wae. Aku ki nyawang tok ngono wis wareg, kok penjirian wae lho. Penjirian wae sing dahar. Oh iya arep nembang ding ya. Sok mbah nek kedoprak meneh ngene neh ya. Memanismu kang uji jane yo ning tengah. Ning tengah apa yo ndadah ora nang jero omah ning kaya upama munduta. Ya Allah, ya Allah. Rokmi. Tara tentu tak turuti ibarat wong numpak perahu. Wis sik purung. Wis kan. Ono sing upo nemplek kene. Oh, sik ora apa-apa tetep bagus wis to. Lumampah tanpa wala
madyaning jala niti. Temah kunjing anggen jongeng paku lingan iki terus iki kadung tresno kok ora dari mana datangnya cinta betul lamat ngono kelo nyi iya iya pak aku iki kangenku kowe kok lamat was katon tejane yen bom berangkatan menjerang atu wiragane sinawang tat ambosan batut nyoto jetmi kamra hati eman lastari ya tanet ya kingga sarek sane kelingan kedeng sa lembar nimas kaya wos koncetan rasa sam mengatiku terus nanyi penak senden ngene iki pacane sarwa asri serupan tenku mungon nimas waslumayan hamong kang mas parlaning se suka pari suka ku ya kena. Nang ngiling ana yen to pun kakang lan Siadi kuwi dadi utusaning negara. Aja lali ya. Siadilan pun kakang iki lagi yai wajib dadi telik santri. Iya kakang. Aja nganti kadenangan dening sapa wae. Iya. Pancen bener. Saka tlatah Slawi mbrebes mengulon. Kuwi kabeh kudu ditekake lumbung. Pamrih kuwi ngerti to? Iya kakang. Aja nganti kadenan di poro kamu. Yen nganti iki ana sing ngerti siji wae bakal mbilaeni tumrap prajurit-prajurit mengkaram iki. Iya, tak estokke dawuhmu kakang. Ning aku ki mau bengi ngimpi kakang. Ngimpi apa to? Wis tengah wengi kae anggonku ngimpi. Rumangsaku aku karo si kakang kuwi lelumbaning segara Jawa kono. Endah banget kakang. Endah banget. Kowe ngimpi lelumban bareng karo aku wong loro. Iya, katon sinawong kluwung nginum toya. Ning kakang. Ning apa? Banjur ana
angin gede, prahara gede kang nempo praune aku lan si kakang. Sausil lumban durung rampung, ono angin gede sing nempo marang kowe lan aku. Kakang kontal kan segoro. Oh. Tak gayo-gayo kena. Tak gayo tuna. Wiwerdine apa ya kakang? Rasaku dadi ora penak lho. Wis. Ora usah digagas bab impen kuwi. Aku ngerti kok. Kowe kuwi anggonmu turu kuwi bibar isak kuwi mesti wis turu nglipus nganti esuk. Ya saking suwene lehmu turu kuwi mulane terus banjur ngimpi sing warna-warna. Dadi ora ana apa-apa ya. Ora ana apa-apa babakan ngimpi sing becik kuwi dipercaya ning sing ora becik wis ora usah digagas lan pikir. Ya ya. Jalaran apa sing sakjroning pamikir kuwi kalau mongso bisa dadi numusi. Lo mikir sing becik-becik wae. Tak ya apa to? Yen kaya mangkono tak langsung wae ya kakang. Yo. Mengko aku tak karo ngenteni para kawula sing bakal asok pisungsu iki. Durung rampung kakang. Durung rampung jare isih akeh sing kudu dirampungi. Iki mengko yen ora ndang mulih toilet bubar mulih saka dolan kok lak nesu. Malah iki ku aku titip sisan ya. Oh, ngono. Ya. Kakang dihati-hati lho ya. Aja nganti saya salirane. Senadyan ngemban dawuh. Sing kudu dilebokke lumbung kono sing nggon segereh papane rada kulon. Oh, ngono. Yen beras, oh iki. Oh, iki. Iki dilebokne iki. Iki abot ora iki? Iki aku nggawa kakean. Iki kocape iki beras lho iki. Oh, kocape beras. Abot lho iki. Aku lek ampuh men nggawa akeh sampeyan. Iya. Dadi iki. Oh, lha. Iya meneh kok. Wes ora iki capekku kok. Si kakang digendong ora? Hmm? Apa isih kuat gendong aku? Sisan. Ya wes yen ngono aku pamit ya. Ya wes hati-hati iki. Ya. Kang. Aku sing teko, Kang. Loh, suro to iki. Gini, tunggu gini. Neng kurang raono jebul neng kene to. Iya wah. Sandang penganggumu. Iye. Saya becik abyor mompyor. Wah, anyar kabeh. ya syukur rezekimu sajake akeh, Suro. Aku lak ngene to, Kang. Piye? Ya mergo aku ki saiki melu londo. Dadi juru tulis ana loji. Oh. Jadi bendara aku saiki kuwi rak sing jenenge Ndoro Tuan Kapiten Request Lebritri. Wah, angel jamaah jenenge kok. Aku ngene, Kang. Juraganku saiki kuwi nek pengin ngerti. Buyayine kuwi. Mlobok. Lonyok saksok. Jadi aku ini wis ora kekurangan pangan, ora kekurangan sandang. Oh. Ora mbidak-mbidake kuwi wong pribumi apa wong londo, kuwi juraganku saiki. Kok kowe njur kocah kaya ngono? Njur kowe rene iki arep ngopo? Arep pamer apa kandha karo aku apa? Ya ngene, Kang. Aku iki rak janjane rak ya elek-elek rak ya adimu. Ya. Kowe iki dadi lurah Slawi rak wis suwe to janjane. Pancen bener. Lha wong aku iki mampir nang omahmu ya lah. Omahmu ya gur kaya ngono ki jane blonjomu ki pira? Beda karo aku. Wah, woi saiki kuwi nggon platarane tak mester nganggo. Wah, gila peramu nggo ngoco esuk kok omahku. Tenan lah aku ngene, Kang. Gandeng kowe kuwi kakangku. Aku ki ya mikir karo Mbakyu. Mbakyu ku tur kasane ngono ya aku ya mesake to. Terus karepmu melu aku tak jak nyambut gawe ana loji. Hus Suro. Aku iki ala tanpa rupa aku ki dadi lurah. Pinarcaya dening Kanjeng Adipati Pranajaya ning Tegal. Dadi lurah ngesuwi wong sak kelurahan kuwi aku seneng jare. Malah kepara saiki aku nampa dawuh supaya nglumpukake wulu wektu kanggo kabutuhan ing para kawula. Kuwi pakaryan sing mulya mungguing aku. Ya wis nek ora gelem ya ora meksa aku.
Ning ini. Piye? Ki bendaraku. Ki ngajak tetepungan karo kowe. Syukur bagi engko kerjasama. Ah, nyambut gawe bebarengan, ngene lho. Oh, yen arep tetepungan yo kena-kena wae to. Nah, iya. Ya, kapan ditemtokake wektune? Ning ngene lho, Kang. Sadurunge bendaraku rene, ndoro tuan kuwi aku ki pancen yo dikongkon dhisik. Dikongkon apa? Lah iki kowe lah kok nang piring segoro lumpukake warga-warga do nggawa pari nggo beras terus dilebokke nang lumbung. Kamu kok lah lumbung satu enek koyo ngono kuwi janjane iki arek ngopo to, Kang? Yen kowe durung ngerti tak kandhani Sura, Sura Dadu yo adiku sing bagus dhewe. Sedelo maneh kuwi ana kabar bakal ana pagebluk, bakal ana larang pangan. Mula saka kuwi para kawula dening Kanjeng Adipati didhawuhi supaya ngrupukke wulu wetu. Supaya mengko ne pagebluk kuwi teka kabeh padha slamet. Pagebluk teka ya padha ngerti. Saiki umpama pagebluk teka paceklek ning ya ora kaya ngene iki terus bangun. Saiki ngene, pomo paceklek teko. Kuwi limo. Paring limo bangunan ana lumbung limo kuwi wis cukup ada saben kok. Saiki nganti atus-atusan kaya ngene kok. Ngene lho. Aku iki yo. Aja-aja. Aja-aja kuwi iki nglumpukke pangan sak mangsa-mangsa prajurit Mataram arep perang merangi neng Jayakarta kaya setahun kepungkur. Sik to. Kowe iki aja waton ngucap to. Kono perang-perang-perang apa? Aku